Kejawi tembang menika kula aturaken dumateng para sesepuh adi sepuh ugi kula aturaken dumateng kadang kula Mas Retno Hayat sing insyaallah nglantarake awake dhewe sak kanca tanggal 28 sowan ning Growong Kidul. Sasi iki. Wah, sarunge kuwi ning Jakarta luwih dhisik. Wah, laris ya, laris ae. Lagi iki umuk. Bar kuwi yo mringis lah ae. Monggo Mbak Munasira. Sinden-sinden barengane kebaya kuning ya ketok mencorong mawa tejo ya Mak. Wah, tenan kok. Lah sinden putih-putih iki ngangge kuning ya kaya Cina tenan. Ha iya. Enak nggen kuwi sinden ireng ngangge kuning ngene iki. Wah, jan malah kaya madu mangsa. Ha iya. Ning iki resik-resik. Jane ya ora pati resik ning mergo didandani disorot lampu sing maune ora putih tambah putih, sing maune rapati ayu tambah ayu. Yen nyawang sinden ki aja bengi, sawangen yen awan. Bengi kaya widodari awan, wah kaya buta lho. Ayo. Sok-sok. Sok-sok nih saiki sinden saiki pinter-pinter dandan, awan ya tetep cantik kok. Iya, cantik. Ngono kuwi. Kaya Mbak Dian Munasira Mbak wis keputra kalih ning isih kaya ngono bergase. Paranggana Madangkara sing lenggahe paling tegak kuwi ya Mbak Dian kuwi sawangan. Tegak kuwi diungake dadane. Ayo. Iya, iki. Ya Mbak Dian. Senggaane barang kok beda ketok yen unik ya Mak. Jane iki wis suwe iki karyane Mbah Supron Swanda. Tur iki njupuk saka crita ludruk lho. Iya, mula iki mau lak Mbak Suminten Suramanggala. Men cetha men gamblang iki ana pituture nggon mburi. Kabeh iki paringane mburi ana pituture. Coba dipun mangsuli Mas, sing kakung dhisik engko sing jawab para waranggana. Ya, ngene iki. Cik rok luk Mbak Suminten Suramanggala
Api-apike wong ki lamun to ndodho marang keluputan ngrumangsani salah banjur selek lan gelem kanthi ikhlas njaluk ngapura karo wong liya. Api-apike wong dadi sak bisa-bisa yen gawe senggakan gawe parikan ki ya ana pituture, ana piwulange, ana pesan morale kaya iki mau. Ya, aja kaya mbiyen wis mondem parikan pisan. Umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi sesuk dibaleni. Zaman saiki ora kanggo, ora kanggo. Ha iya, saiki mesti ngemu pitutur ingkang luhur. Ha iya. Kelaske Mbak Munasira, yo. Nuwun wilujeng Skala Sinom Parijata wis diaturake karo Mbak Dian Munasira sineng kuyung dening para kadang-kadang karawitan Madangkara saka Karanganyar. Iya, ngono ya. Lah sing isih dikangeni karo Piyayi Mbakaran Wetan ki ora ana liya kejaba ya kuwi Sinden Kesi. Ya, anggere nek sinden sing muni nggih Pak Dalang. Niku sinten, Pak? Sinden Kesi. Ah iya ngono kuwi. Biyen kaya Antasena. Ning alhamdulillah bareng wis tak rabi saiki saya alus. Ha iya. Nek ya kuwi awake saya lemu. Ha iya. Lah biyen iki sak biting kurang. Ha iya saiki saya lemu mergo awake ya gedhe, atine ya tentrem. Kaya ngono kuwi. Mula yen duwe bojo sing pinter ngayomi karo bojo, yen bojo wadon ki kuru tegese ora kopen. Yen saya lemu ngono ki tegese pancen entuk kawigaten saka sing lanang. Iya ta? Ngono kuwi. Matur nuwun Mas Cahyo. Nggih. Pancen enten hadis ingkang nyebutaken. Wah, lha iki. Muliakanlah satu ibumu, ping pindho muliakanlah yang kedua istrimu. Iya. Mula saiki aku wis mulya, awakku saya lemu, saya gembrot, mergo atiku ayem. Nggih. Lek senajan to aku lemu lek sampean sik tetep cinta karo aku to, Pak? Lho. Ngono kok enggak tak kotak-kotakke marang aku. Lumayan jagat ping langit ya mung kowe sing tak tresnani, lahir nganti wong ayu. Buktine nadyanto aku dadi dalang, aku dadi wong sing kondang ki lantarane ya sliramu. Tur yen nyawang marang dalang Jayaku tadi, kowe wis apal omah-omah wis meh 20 taun. Watak pantu lagak lagot lagi aku lak wis apal. Kapan aku jarak kowe dok liya yen enek sampeyan ora tau wis. Iya to kuwi. Piye to? Lah kuwi mau kapan ketoke pertama-tama ki tembunge jenengan iki kaya arepe runtut apik ngono lho. Terus ending-endinge kerine kok kapan aku nyenengi cah wedok liya yen enek sampean. Oh berarti yen ora ning aku sampean jaraki cah wedok. Ngono ta karepmu? Aja salah. Nadyanto sampean ora enek, aku luwih wedi Gusti Allah tinimbang wedi karo Sinden Kesi. Alhamdulillah. Kuwi yen pas ora kumat ngono kuwi. Nggih. Ayo Bekesi matur nuwun sih ngaturake salam hormat sungkem karo para pepunden ing Bakaran Wetan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah dalu niki jan kula remen sanget kula sak kanca sampun ditimbali wonten ing pendopo Bakaran Wetan Pati mriki
Kula jan marem sanget Pak Dalang. Masyarakatipun rukun, grapyak, semana, tur mboten enten sing celutak. Iya. Panitiane Masya Allah, tanggap, tangguh. Jan niki wau kula dugi wonten pondokan dalemipun Pak Ketua Ketoprak. Siswa budaya kula di sumanggake kalih ibu dan grapyak monggo Mbak Kesi ya Allah dangu mboten mriki monggo pinarak-pinarak monggo didahar monggo diunjuk Bu Kesi tak sawangi kok ora ngene apa-apa tenang lho kuwi terus bareng kuwi ya Allah suguhan banyu mili eneng seneng aku Pak kurang gudi-gedi eneng ikan bakar terus enek sambel enek jangan tewel ya Allah seneng kabeh jangan gori delalah aku bar poso pas buka aku imbuh ping 7 pramila kula matur nuwun sanget dumateng para bapak-bapak panitia ingkang sampun tresnani kula sak kanca lan bojo kula nglipur warga ageng wonten ing Bakaran Wetan ing adicara syukuran atau tasyakuran ing bulan Muharram. Nggih. Mugi-mugi marga masyarakat Bakaran Wetan tansah pinaringan sehat panjang umur. Amin. Murah rezekinipun. Benjing menawi rezekinipun tambah kathah sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Ora sak kok elingke yang kene iki setahun pindu pisan. Oh nggih. Nggih, tur dalange mesti hebat-hebat. Ya iki kene iki ngetokke ragat pira wae ora bakal bingung, ora bakal ndundel mergo kanggo njaga marang aruming budaya sing nyatane budaya minangka cagak ya kuwi kasantosane bangsa Nuswantara Bu Kesi. Leres Pak Dalang. Pramila warga masyarakat Bakaran Wetan niki tansah ngleluri nglestarekaken adat budaya napa niki? Ruwahan niki suran. Niku minangka penyeimbang alam mriki nggih. Menawi mboten enten adat budaya kang endah kaya ngeten niki, tak kira alam sekitar ngeten niki pun rusak. Mergo napa? Kanthi cara syukuran ngeten niki unjuk syukur marang Gusti Allah. Para warga masyarakat ngaturaken wulu wetu taneman niku lho bangsane pala gumandul, pala wijo, pala kependem niku panganan sing enak-enak tandha syukur kali Gusti Allah niki kudu dipun lestarekaken Bapak Ibu. Nggih, amin ya rabbal alamin. Lah, saniki minangka anu Bu Kesi tandha tarima kasih lan matur nuwun lan uga tamba kesel tumrape kabeh para pepundhen panitia nalika awake dhewe mau sowan wis dipun dawuhi supaya ngaturake ya kuwi dandang gula Semarangan. Men diaturake Bu Kesi. Siap to, Bu? Nggih, insyaallah. Nggih, kaya apa? Nadyan wis suwe banget ora ngaturake iki karo nggih ngiling-eling. Ya, nggih panglipur penggalilan ugi tamba sayah tumrapipun para panitia lan ugi para donatur ingkang sampun kanthi ikhlas lahir batin paring dana kangge lumadosipun tasakuran suran ing wulan menika ingkang kanthi sae lumampah kanthi becik tandane ikhlas lahir batin satemah andayani ya kuwi kamulyane warga masyarakat ing Bakaran Wetan. Ya. Monggo dawanipun Bu Kesi dandang gula Semarang.
ing maes pati tenan tepi nuhani teraku Nuwun uga ngaturake panuwun karo Pak Desarman adoh saka Bluro kepareng usul putu-putune. Ayo matur nuwun kuwi mbiyen ya le nyangking-nyangking karo aku wiwit saka SMKI nganti kuliah ya luar biasa Pak Mas Heru Purwoko. Kuwi mbiyen luar biasa. Angger manyang ing Bluro Pak Sarman nenggani Pak Heru ngrokok ora wani. Ayo. Wedi ngono. Saya malah nawani ya wis kaya ngono putune Gendayah. Matur nuwun Pak Sarman mugi tansah sehat selalu panjenengan. Lanjutkan apa Bu Kesi? Dindang Semarang. Oke, Dindang Semarang sing klasik dhisik lho. Iya, siap. Monggo tarik, yo. Iya
Iya, ning Pak. wara kuwi. Ning wara kuwi. Duh, Yo, kene iki malah nyapu kono malah ngregeti lho. Eh, Bu.